Sagatra musik iki lho bocah luar biasa. Caritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Sagatra yen pancen tambah lara wong tua ana kaya ra ana andi kasih sayange sing kaya jaliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ana sing jalo dilahirke asal nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen mene iki takdire Sagatra kudu iso kuat talungane mergo ra disangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ana cekelane yen emang anak sing rusak omahe. the best dangdut Indonesia. Sagatra musik Indonesia. Ada Durga Sagatra lagi audio mater jiwa. Sudah keluarga besar terima kasih tidak foto-foto mater jiwa. ayo Jan Sagatra yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ana sing jalo dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen
Sagadra yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban terjuang ning dalan dhewean ora ana sing jalo dilahirke nang keluarga sing koyo ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire aku tuh bisa kuat balungane bergerak disangga wong tuane kudu iso ngatek dhewe ra ono cekelane ngene men ana sing rusak omahe ora ana sing jalo dilahirke nang keluarga sing koyo ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire Sagadra aku tuh bisa kuat balungane bergerak disangga wong tuane kudu iso ngatek dhewe ra ono cekelane ngene men ana sing rusak omahe ngene men ana sing rusak omahe Sagadra